Gawe jenang candil. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Langsung wae neon kene nyong marut kerambil getak cukup santene digawe bubur sumsume engko. Singkat cerita ki wis tak peresi santene langsung wae tak sareng tak wede nengon wajan. Tak tambahi uyah karo godhong pandan ditunggoni ndang ngasi umep. Karo nunggoni umep neon kene nyong karo tak nyambi ngelarutake tepung berase dilarutake cekene ki engko ora teng berindil, ora usah cuwer-cuwer ora papa. Singkat cerita ki wis umep santene langsung wae larutan tepung berase kue dicukurake terus diodak aduk terus ndang nganti mengental. Basa wis mengental kaya ngene iki diodak aduk meneng cekene ora gosong cekene ora sangit nganti tanek. Soalnya nek ora tanek kayak rasane mbedel. Nenggon kene nyong gawe sing ijo barang. Prosesnya kayak pada wae ya diodak aduk terus ndang ngasih tanek nek wis tanek terus dintas tak lanjutake karo gawe gulane. Gulane Jawa neon kene wis tak cairake terus tak saring cekene ora ngeres tak tambahi gula pasir uyah karo pandan diaduk-aduk dinteni nganti umep. Selagi ngunteni umep neon kene nyong tak karo gawe cenile. Nyong bahane nganggo tepung beras ketan tak tambahi karo uyah sethithik wae terus dicampurake karo banyu sak cukupe wae. Diaduk-aduk terus ndang nganti kecampur rata diuleni ndang nganti dadi adonan sing dikarepake. Dikarenakan nganggo centong angel tak lanjutake nganggo tangan tapi dipastikan tangane ki resik ya. Diuleni terus ndang nganti dadi adonan sing bisa dibentuk kaya ngono kuwe. Nenggon kene tak bentuke lonjong-lonjong kaya ngono kuwe nek rika-rika pada ana sing gak bentuk bunder trapesium kerucut apa belah ketupat sesuai kepercayaan masing-masing ya. Rampung ngendel-ngendel cenil nenggon kene gulane wis mateng cicipi rasa nek wis mantep cenile dijekurake kabeh ditunggoni ndang nganti pada mateng. Nek kikik santen wis digawekake karo mae, basa cenile wis pada ngambang kaya ngono kuwi berarti wis mateng langsung wae dintas. Nah, ki ge tak review bubur sumsum iki rasane lembut, ora bedel, berarti matenge wis pas, legine barang ki wis pas, cenile barang ki ora atos, cocok lah nang ilate nyong. Rika-rika pada ora pengen panggawe kaya ngene iki. Ya wis ya nyong tak ngelanjutake nyicipi dingin, tak pamit, tak pareng.